mancing tra, melu po. Mancing wae, nek gedhe dadi apa riko sesuk? Lo. Ayah kan wis tuwek, Bu. Kae katel, dijuk nang maos. Ibumu kesambet apa tra? Isu-isu wis ngegas kaya motor balap. Ibu, ayo bayapan nanti, Bu. Malah ditakoni tenanan. Siro arep melu ayah apa nang Mas Tole? Mano ya tayah? Melu ayah? Ih, sama. Nang Mas Tole lah. Anak padal. Apa siro mat-mati aku? Kicah kenapa, Jal? Mancing po, Mbah? Ora. Mancing nanti, Mbah? Ora mancing. Mbah, mancing yo? Ora. Mbah. Pisan maneh ngomong mancing tak blegi watu. Mancing. Aduh, Mbah. Bueni, Mas Tole, ana ya? Ana kae nang WC gek topo. Topo? Eh, kaget. Eh, sira masak apa Lili? Ban bekas, Bu. Ojo ngawur. Lili. Hehe. Sopo eh? Passwordnya kakak. Mana password? Mas Tole. Eh, ngapa lu burene? Delok. Woi, saru. Ah, Mas Tole. Nitra. Iki saru, sopo sing ngajari? Hah, ampun Beni. Endi bocah mau? Halo, assalamualaikum. Pak, mana Joko lagi? Joko bensin aku. Halo, sepeda. Yuhuu. Jam piro sih apa ke istirahat? Alah ya wis, tak Joko wae lah. Telu kan? Nah, pas, berarti iki. Ngopo ngasak nang kene? Ajai, maca tulisan, Mas. Emang sira ora bisa maca? Ujug-ujug hilang ingatan, Mas. Alah alesan. Sopo sing masang baliho nang kene? Mas Iban kayae. Hajin. Awas. Mas Tole. Apa sih? Kon ngajai mayat diwaca dhewe. Oh iya lali. Ha uhu. Hu. J aja. J. N. Jajan. C ucu. Cu. R ara. La. R ara. La. R. E. H. Muyah. L e le. Le. B aba. Ba. T. Jajan. Jajan diwaca kabeh. Awas, jajan muyah ngembat. Mas Judi, ngapa sih rondang kono? Berisik. Hati-hati Mas Judi, ono mama. Alah pret. Pak, nyokok minyak goreng. Oh, monggo Mas Judi. Sing telu gerbong ya. Siap, Pak. Pak, makasih. Ya. Loh, iki Bu Markona urung cukup bensinnya apa ya?
Jare wingi jam 09.00. Iki meh ngopo maneh? Mas Oli, manu teko? Ya Allah. Girdon, masak-masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur-tidur sendiri, hidup pun ku sendiri. Iya. Siap-siap Mas Oli, manu meh wedun. 100. Minggir malah. Haha, kita berhasil. Mana ya si Tomedon? Bocah-bocah nakal. Ayo Tomedon. Ya ora bisa lah ana sira padha. Loh, emang dino? Komandan. Balik maneh ngopi. No. Denitra, emang pesawat bisa mabur mundur? Lah, mbok masalah. Neng, marku Neng. Ki bensine. Di siwai ya. Oke, bariki oleh mancing ya. Masa? Ya Allah. Rasa gue sudah santoso. Citra, nek raparang nang kono, saru. Ora kok, Bu. Bu, kok aku ora bisa mlaku ya? Lah kenapa? Ra ngerti, Bu. He. Kok ambu gosong sira? He, sira iki ngisi bensin apa, De Citra? Lho, iki minyak goreng kudu bensin. Ayah. Lah kok diisi minyak goreng sih? Waduh, markone ngamuk, kabur. Wah, kabur! Awas! Ana gedruwo! Akhirnya, aku bisa oseng-oseng sayur batu bara. Ye! Halo Kang Paket. Halo, Mas Judi. Bisa ora rasah bernada sing ngomong. Kok mambu bensin ya minyak gorenge? Apa kecampur? Ah, tapi rapopo, sing penting masak. Yeah!